Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Iki dulur posisine neng sumber Jaran Dawuk neng Desa Langon, Kecamatan Srengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Iki nggone neng perengane Gunung Pegat, Lur. Nah, iki sumbere. Iki sumbere ya. Awalnya kita ingin tempat wisata arepe, tapi kayaknya kok gak diterusne. Malah sekete akeh, tapi sumbernya sajane ya enek. Airnya tetap mengalir. Iki jenenge iki tulisannya sumber Jaran Dawuk ya, Lur. Iki manggone neng anu. Perengane Gunung Pegat lagi. Ah, kayak gunungnya, Lur. Ah. Kayak gunung ya, Lur. Ah, kata. Kayak gunung. Ah, iki ya kayak jembatan gantung barang lah kayak. Mau ini pancen arepe tinggi destinasi wisata karo pemerintah desa menawa. Ya nek pengen dulur-dulur pengen dolan rene silaturahmi rene iso, Lur, dalan aksesnya penak, Lur. Nah, iki jalan raya, Lur. Nah, iki jalan raya ya toh. Terus lewat kene iki ya kono ki ya jalan raya. Nah, tapi iki nggone ning pinggir gunung, Lur. Nah, ya toh. Iki sumbere aslinya ki arep pinggir tempat wisata. Kayak enek perahu-perahunane barang ya. Tapi perahu-perahune malah ora digawe mergo kaya mandek kok piye nggih wisatane. Nah, iki sumbere, Lur. Nah, iki perengane gunung ya, Lur. Kayak Gunung Pegat ya, Lur. Nah, iki ning isore Gunung Pegat ya. Iki awale ya arep tinggi kolam renang, Lur. Lagi tapi asat ya. Awalnya mungkin arep pinggir destinasi wisata. Nah, iki lewat gunung panjenengan, Lur. Nah. Sing pengen dolan rene ya ora apa-apa, Lur. Ya wis ngono ya, Lur. Jangan lupa tinggalkan jejak lewat like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya.